Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sapenake ngunek-unekke bapak. Niwangsuk mono madina lho iku ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Ubatara. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu ing Mandura pengayoman kula. Kepareng ingkang rayi ngaturaken masegan Panarami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Jagat wasisaning Ubatara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yo, Yai Prabu. Akarya bombong raosing penggalihipun Kakang bareng pun Kakang nampa timbalaning kadangku Yai Prabu Indrawati. Asung pasegane Yai Prabu wis tak tampa. Akarya suka marwata suta penggalihipun Kakang ora liwat. Budhi astawanipun Kakang tampanana kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan boten langkung kasekecakno anggen jengan dikolenggah kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Projing Ndrawati dina samengko iki Yai Prabu Indrawaka nunamit pasang Kalimantapit Koko Prabu ingkang rayi garep urujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mugi boten langkung kasekecakno anggen jengan dikolenggah Dimas Haryo Setyaki wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang nuwun sewu diweji. Nadyan ing abdipun mati Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji sembahan kula. Kakang Udawa wonten timbalan sinuwun. Yen kabeh piranganing para nayaka para punggawa munggahing para kadang sentana ing Ndrawati ngaturke sembah kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih ingsun. Nanging aja lara atimu yen Kakang Pati Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora ndak tampa. Kenging menapa paduka mboten nampi dhateng sembahipun abdipun Udawa diweji sembahan kula ing Mandura. Kakang Udawa wonten timbalan. Nadyan Baladewa saiki wis Nyakrawati mbau dendha minangka dadi nalindra makuthaning bangsa ing Mandura. Nanging aku ora bakal lali. Dok nalika aku isih muda tumaruna urip bareng kelawan wong atuwamu ya wong atuwaku bawa sakupa ana Widara Kandhang. Mongko yen ditonton babagan yuswa luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahing atase taruna nampa sembahing Kadang Werda. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang. Mula aja nganti kleru tampa yen to Kakang Pati Udawa ndak po lamun duwe kluputan tumraping Baladewa babar pisan ora. Malah kosok baline sembahe Baladewa Tampanana Kakang Udawa. Waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka tasih emut dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikula lenggah diweji sembahan kula. Kakang Udawa kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Datur ya Projing Ndrawati. Ndadosaken gagap gugup guragapan raosing manahipun ingkang rayi Ndrawati. Sasamunipun paduka tedhak wonten ing Projing Dwaraka mongko tanpa cecala ingkang saderengipun alit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun paduka utusan Ayaka ing Mandura maringi priksa bilih rikrenggan menika paduka badhe kepareng rawuh wonten Projing Ndrawati. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan wae persasat wis kaya tumplak punjen sinundul puyuh. Kaya kecukrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggalihipun Kakang. Nanging tata upacara kaprajaning kemengkono mau sayektine ora trep lamun sira pisosokake kelawan pun Kakang ing Mandura. Ngelingi nadyan siadi wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning Projing Ndrawati pun Kakang wis minangka dadi nalindra ing Mandura.
nanging rasa pangrasanipun Kakang tancepingpun Kakang lawan Siadi iki ora beda kaya nalika urip ana ing Widara Kandhang. Nanging rasa iki aja mbok kiwakake Kresna. Inggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mula tata cara upacara kaprajan iki mengkono mau ora sakrepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang Mandura. Pangrasanipun Kakang pendak-pendak pun Kakang Prapta ning Projeng Ndrawati iki tanpa beda pun Kakang bali marang Projeng Mandura. Semono uga mangsa kala besok yen ana wektu lan titiwanci ingkang mirunggan kula warga Ndrawati bakal tetinju marang Projeng Mandura ilangna jigo kelawan pekewu. Matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten tumuli kula cemadhong dawuh menggah menapa to wigatosipun dene Paduka kepareng tedhak wonten Projeng Ndrawati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mrawi wadi tumraping para sentana kadang tuwin para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndrawati. Prabu Kresna kagiat penggalingpun Kakang bareng pun Kakang napak ana ing tapel wates negara ing Ndrawati akeh umbul-umbul ingkang pinajang urut ana ing Kutagara Projeng Ndrawati. Kacena lamun Yai Prabu Kresna nedhenganake Pasewakan Agung Kebasang Yogya katujuh nginu tumlipun Kakang Daya-daya munggah ana ing Datulaya selak nata ling rasa ingkang tan bangkit pinambeng pepanggihan kelawan Yai Prabu Kresna ing Ndrawati. Apan pancen ana bab ing wigati ing bakal pun Kakang aturake kelawan sira Yai Prabu Kresna. Mula aja nganti dina dungkap panampaning sira Yai Prabu. Apa mbok keparengake rada mingset ngripun Kakang sowan kula sumanggaken Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, Yai Prabu Kresna ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula namung cemadhong dawuh timbalan Paduka Kanjeng Koko Prabu mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang raying Ndrawati. Satempunipun Kakang Prapta ning Projeng Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura. Dadi pangerten sepisan maneh pun Kakang matur satemenipun Kakang Prapta ning Projeng Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura. Mboten saking negari Mandura ora. Pun Kakang saka negara Ngastina. Nalika semana Yai Prabu Duryudana nimbali kalawan pun Kakang supaya sowan ning Praja Ngastina. Sawise pun Kakang sowan ning Praja Ngastina pun Kakang didhawuhi dening Yai Prabu Ngastina supaya nanjihake pawarta binandunging Karna. Jagat ingkang keberbegen marang umandhanging Yai Prabu Ndrawati. Ingkang padha ngabarake marang kahananing Yai Prabu Kresna. Inggih babagan perkawis menapa? Apa pancen kepara nyata? Yen to Yai Prabu Kresna kuwi dina samengko kuwi kagungan putra angkat. Para Gage Wangsulana, pitakoning pun Kakang iki kanthi jujur aja mbok luwihi aja mbok longi yen pancen iya larah-larahe piye tumulipun Kakang nyadong timbalaning Yai Prabu Kresna ing Ndrawati ngantos dumugi wonten ing malingan Paduka Kanjeng Koko Prabu lelampahan ingkang trumados wonten negari Ndrawati. Apan kepara saestu bilih kalenggan sakmangke kula menika anggadhahi putra angkat. Dadi bener pawarta sing semebar mau Yai Kresna duweni putra angkat. Kasinggihan mekaten. Lara-larahe piye? Kok sira Siadi entuk putra angkat monggo tumrapun Kakang putra mono kanugrahane Hyang Mahanasa. Apa meneh lamun Siadi kuwi nyelametake marang anake wong liya ingkang ora diurusi tumuli mbok angkat dadi atmaja. Angkat mau sayekti bakal gedhe ganjarane. Mboten kula mundhut putra angkat saking para kawula tuwin para nayaka menapa dene punggawa babar pisan mboten. Namung sejatosipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang raying Ndrawati. Nalika kula nedeng badhe manembah ing wanci dalu ngagengaken asmanipun Gusti Manjing wonten ing sanggar pamelengan. Mboten kanthi kanyono-nyono wonten ing mriku sampun wonten satunggiling wanita ingkang mapan wonten ing sanggar pamelengan tumunten kula dangu. Putranipun sinten saking pundi? Piyambakipun ugi mboten saged matur. Aturipun wanita kala wau kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun. Krana raos welas raos sing manehipun ingkang raying Ndrawati tumunten lare menika inggih putra angkat kula. Lan sakmangke sampun mapan wonten negari Ndrawati. Terus mbok paringi asma sapa bocah mau? Kondang kawenang wonten pundi kemawon Narendra Ndrawati sakmangke kagungan putra angkat ingkang namipun Endang Lara Temon Koko Prabu. Nuwun sewu.
tepunging wimbo rengunging pasuryan kadhi wonten inggih badhe kababaraken dhateng Kang Rayi Ndorowati. Sasampunipun maduka Kanjeng Koko Prabu midhanget bilih Kang Rayi kagungan putra angkat inggih menika pun endang loro temon. Lah, satemenipun Kakang kuwi ora kok mung kepengin mundhut trisa, nanging uga kepengin nyatakake marang kahananing Yayi Prabu ingkang kagungan putra angkat ingkang aran endang loro temon. Nalika pun Kakang prapta ing negara Ngastina, pun Kakang tinangisan lan Atma Jendra ing Ngastina, ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ing nalika semana tak dangu gandrung-gandrung kelawan putri ing Ndorowati ingkang jeneng endang loro temon. Mula aja nganti kleru, pun Kakang nyatakake marang sira Yayi Prabu Ndorowati jebul pintenemune Yayi Prabu kagungan putra angkat kang aran endang loro temon. Yen ngono, babar pisan pun Kakang bakal matur. Sowaning pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana ingkang wigati nedhi ngebun-ebune sok anjet Jawah sore. Tegese aku bakal nglamar marang Atmajamu mau. Ingkang wigatine putramu ingkang aran endang loro temon putra angkatmu bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dhawuhake karo Lesmana Mandra Kumara. Atmaja kula endang loro temon badhe dipun dhawuhaken kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Pancen bener mengkono. Mesakno Yayi. Najan Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel. Uripe ora kedunungan bejo babar blas. Wis ora wali Lesmana kuwi nggayuh sawijining putri. Ora ngomongake putra satriya, putri Brahmana, putri Nalindra, nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Mula wektu dina iki neng-nengono penangise anakmu Lesmana Mandra Kumara. Dina samengko pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana bakal mboyong Atmajamu endang loro temon tak dhawuhake ran putra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu, menawi babakan menika kula namung jumurung ndederek, namung tumrap ingkang Rayi Ndorowati tiyang nambut silaning akrami menika tumrap kula mboten kok tiyang sepuhipun ingkang jodhokaken dhateng lare menika. Nanging lare menika ingkang gadhahi jodho piyambak kanthi tetali raos tresna. Tiyang bangun Bali Wisma, tiyang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu. Gegaranipun tiyang nambut silaning akrami menika siji seneng, loro kenceng, kaping telune wilujeng, pareng kaping papate wilujeng. Menika gegaranipun tiyang ingkang nambut silaning akrami. Sik. Lek mung urut kang ora do kleru kuwi mau. Setunggal seneng, ya, angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Seneng menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sabab keplok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal. Tegesipun keplok kedah asta kalih, temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bali Wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wonten ing ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa. Rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha. Mula yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika sinebut garwa. Oh. Garwa kuwi rong pribadi wis dadi sak badan. Inggih mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan. Mula abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Kasinggihan mekaten. Wola Praguta kae jare iki garwa sing siji sikar sing siji dawa. Sabanjure angka loro, angka kalih menika kenceng. Lah, sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang mangun Bali Wisma menika menawi mboten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati, menika nggih mboten badhe prayogi kedadosanipun. Sabab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Sabanjure ingkang kaping 3 kepareng. Kepareng menika tegesipun njodhokaken pinanganten menika mboten kok njodhokaken awakipun piyambak nanging ugi njodhokaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun. Menika kedah sedaya kepareng menawi tetela mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh Mudha Werda ingkang dayani anggenipun gesang bebrayan menika kala wau nir ing sambikala ingkang pungkasan wilujeng. Wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sawiringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kaliyan tangga tepalih kiwa tengenipun
ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumaku ning dina jadi mesti tau ngerti wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten kuwi suwe-suwe ya seneng merga ana salokaning para sepuh ing nyebutake wong ki nek srawung saya suwe saya bakal ketukulan rasa tresna mula nadyan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Lesmana karo si loro temen mau mesti saya suwe bakal ketukulan rasa tresna tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawentahing tiyang menika sanes panggulawentahing kamanungsan nanging tresna menika panggulawentahing Hyang Mahanasa tegesipun wonten ingkang nyebataken tresna menika uruping jiwa ingkang suci menika mboten saged dipun suwun menika mboten saged dipun kajengaken lan menika mboten saged dipun tolak nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten ketukulan rasa tresna malah suwalikipun malah kadidene sederek tunggal Yayah Rina mila sakmangke menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula indang lara temen menika badhe kaboyong wonten Negaring Stina nanging kula nuwun sewu paringana wekdal ing Rayi Ndarawati supados nanting dhateng anak kula menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandrakumara kula semanggaken nanging menawi boten kula nuwun sewu mboten ana teges kula nduwa kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu nggih dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong lho la iya la iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Ndarawati iki wigatine apa Kresna dimbalana apa wigatine mbok menawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna Petruk padha kanthi harja sapraptamu ning negara Ndarawati Panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten drengatanipun kula menika namung batur iya Petruk ora dadi ngopo wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkaping pangabekti kula kunjuk sinuwun Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora krungu lho krungu kok meneng bae age nganu ngrasake mambu bakmi timbali sinuwun Kresna heeh Bagong dalem padha kanthi rarja sapraptamu tansah pinanganing kawidadan ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkaping pangabekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan iya Bagong prayu gak nunggunmu lungguh sampun mboten kirang sekeca sinuwun Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den yo tak tampa pangestuku tampanana lho pundi nggo jimat paripe Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun yo tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawondasaken jimat paripe Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih den yo Petruk tak tampa Gong nun padha kanthi rarja sapraptamu pinanganing kawidadan ing sambikala Ndara Setyaki bekti kula kunjuk Ndara Setyaki ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayaning pasantosan Petruk ora harja Ndara Pati Udawa iya wilujeng den bekti kula kunjuk Ndara ya tak tampa pangestuku tampanana nun inggih Bagong padha rarja Bagong wilujeng den iya Bagong suwi ra ning nggon aku kowe nggih sibuk kula saniki dadi ketua pemuda wis bantongan kaya ngono sesuk nek wonten wektu sing milunggan kula tak nyelake nggih iya pun panen apa wis napa telo wah cocok kuwi dibakar kari gagange terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang disekecake Bagong nggih sampun boten kirang prayogi Petruk eneng apa sowan tanpa tinimbalan gawe kaget ana wigati apa Petruk sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa apurenta mbok bilih wonten repat kula nggih kula munjatur sapaduka sanata
ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu kena apa kok utusan Sirapana kawan sowan ning projek Ndrawati? Ngeten sini. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu. Nggih. Pira? Papat. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madha cengcengengesan ora. Padake Semar ki ora salat kok, Semar ki salat. 5 wektu malahan kok. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau digoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundhahe kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kliang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngeyop teng musolariku. Terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakangane Bandang Sesi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali Bagong kaya di anak tirikan. Sing dilela-lela ming sik Senet. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk, nggih. Lah terus ditanting karo bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki kok nek bapakmu nganti lara monggo kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, monggo kowe rung omah-omah. Kowe getun engko nek gregah bocah niku tangi. Anu matur ngenten iki. Nggih niku, Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe. Nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengin omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nang ngono kowe wis gandeng karo wong wedok, Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wis, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to. Awang mengkere kok arep gayo anak ratu cobi. Ing atase ping anak Semar kok arep gayo putri Ndarawati. Tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek Senet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sendari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kanthong Golong."
Ha saurarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni. Lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang sinten? Endang Loro Temon. Petro dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Putra angkat? Iya, Petro. Napa leres asmane Endang Loro Temon? Iya. Asmane Endang Loro Temon, jenenge Endang Loro Temon, lek kuwi entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Seng karo Semar. Ora, Petro, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dawuh karo Endang Loro Temon, bungahku tanpa upama. Niki cekak gampange kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Mila kula ngebon-bon enjangan jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan heeh. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi ruba, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petro, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Iya, Pek. Nggih. Petro dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya ora wong. Lah sebabe kok bingung? Merga sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutuske napa? Nanjeke anakku Endang Loro Temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara, Petro. Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petro. Wo, Gong. Ukut le. Kalah dhisik karo sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Gong, awak dhewe iki ora sida boyong Endang Loro Temon. Sebabe sing rawuh sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Loro Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mundur nek. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Nek kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC. Keparang matur sinuwun. Nuwun sewu, kula nglajengaken rembagipun Petro. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Loro Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Ning ngeten sinu. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esuk iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Nek uripe kepenak, uripe kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Terus saniki kula tak takon, kowe arep takon apa?
Nek putra panjenengan Endang Loro Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cecek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa urung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula tak takon. Tur Iya, piye? saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning Ngene iki apa? alias kurang saon. Lho, kurang saon Pekok kentir. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran? Ayo. Upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kentir, ibune ayu, anak-anak mesti ya petruk. Wes, sampeyan sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Jawi, kula tak nyuwun besa. Napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Nek nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngaten, dadi soalé iki dodokane engko sik. Niku kula aturi menggalih, ora sak penake dhewe. Ngaten. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar, ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngaten. Niku bakale mulya uripe merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur mboten niku kanikmataning lahir tumrap kula ning kanikmataning batin niku angel digayuh kala mangsa loro-lorone niku marmisah iso gayuh kanikmataning lahir ning ora iso kedunungan kanikmataning batin ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lahir mesti melu kepenak. Niku lho. Dipenggalih, Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau to, Tru? Wis kebaca ta iki. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki pergo Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dhawuhe kali Endang Loro Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora ngregon-ngregoni. Nek sampeyan tresna kali Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake Ndalatrema dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketang tak batin. Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah. Niku fatal tumrap kula. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong ming atase Bagong wong kere loro saudon telu sarupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ora usah semelang nek ming dunak-unakke ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik. Ngopo kok nagih? Aku sing utang wis santai kok aku.
Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. wonten dawuh. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sican kono. Ora wedi aku nek mengijen kaya. Tinggal tenan kowe. Tinggalen. Rumangsane ditisik nggo aku kok. Oh iya to. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo ta? Nek ana piyayine ngono kang nganggo sinuan. Kowe ngino karo putra Ngastina. Panjen kepala nyata. Gediwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusane wong Ngastina. Pancen tak sengaja wae arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajal karo Bagong, oke, ora masalah. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon, kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho. Lho arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamune anak ratu anak wong anggere kendir ya kendir ngono beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Tur sampean iku mbok kudune metung diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal, nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang loro temon. Mula sampeyan dadi pepananging Baladewa. Ora rantas malang-malang bakal tak putung. Monggo dadi pepanangku kowe. Kowe saiki bali yo. Bali yo. Terus Omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradesan. Adimu Bambang Sret anake Semarangkat kuwi wong desa, kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate kon ngilo karo cengele bapakmu. kowe muni piye wae? Bapakmu kan ngilo cengele. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu Bol dhewe arep dundang sapa nek ora Bol? Jijiki. Kok Prabu sampun mangke malah mindak boten kajen. Menawa. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndut Jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Pirang taun kowe
dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjeke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Ah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene taunake. Taunake wong kere, wong gedibal. Sadar diri, Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Muni kowe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wong sing ngene, rasaku ki gunung tanpa guna. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Weh, kaya kowe. Tak gawe saya mboro. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa kowe? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yang perlu bandanan tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan endang lara temon. Oke, metu Jawa. Ora cah edan ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku main gondelan cagake. Ngene iki kae. Tanganku ngrangkul cagak tek siut langsung balik. Lho lah ngopo kok balik meneh? Weh, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng ya dirasani. Lho, kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Liloing Brana, Iklasing Picis. Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ada ora ana sing nggo tuku apa to apa? Wah, makasih. Iya. Asa omong Petruk lho, ora. Ku ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petruk mudar mbok men. Nika sapa ini kok limbo kok matane abinge ora jaman-jaman. Belekno pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan. Metu njaba, Mbak. Nun iki ngesah. Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati. Katon suntrut pasuryaning Siadi bakal darep atur apa? Ko Prabu, piye? Mlayu parengaken rilalono kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong. Mesakaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Koko Prabu Mandura. Setyaki wonten timbalan. Iki dudu perkaraning Siadi. Niki. Kowe ora perlu mbantu marang siji lan sijine. Menapa iki boten badhe katriwandan Punakawan Petruk kalian Bagong. Ngerti aku tinimbangane kowe. Niki. Wis tak percaya. Petruk Bagong ora bakal cilaka, cilik loro gedhe tekaning pati. Lho iki ngestakaken dawuh. Malah Siadi wae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula. Sakiwa teng negara Ndarawati aja nganti ning kasempyok ing aradan. Tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kanan aja nganti kesempyok ing peperangan. Lho iki ngestakaken dawuh. Kakang Patindawa wonten timbalan Diwaji. Semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi. Lho iki ngestakaken dawuh. Kaya wis paripurna jeneng ingsun Arsa Pinanggya kelawan Atmajaning Sun ya kuwi ndang lara temon. Nun. Budhana kang padha sebengsun kundur kedaton kawula nun ngestakaken dawuh Paramadal Pasilan. Kandhak blagudug suwaru gembal sumarante hawala. Nuwun sewu garing kang Bapak ingsun kalimat madhong dawuh kados pun nyanggen paduka. Sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados
Boyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Ndarawati inggih menika penindang lara temon. Nuwun sewu ingkang abdi kepatihan Cemadung dawuh. Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karto marma Cemadung dawuh. Oh. Koko Prabu kados pundi pawartosipun ingkang rayi Banjar Jungut puntur sasana Cemadung dawuh lho. Bodono. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan boyong indang lara temon. Atmajane Yayi Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih? Sampun. Kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat nawipun indang lara temon. Gegayanipun Semana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka Paduka malah ngawis sangganing para Satakura ngendherekaken jengkar Paduka wonten negari Ndarawati nggih. Dereng ngantos Yayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun indang lara temon babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Lho, ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten garing Ndarawati nglamar dhateng indang lara temon. Badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senet. Wah, dedrek rame madaning pasewakan. Ngantos Bagong matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Semana Mandra Kumara. Sateman kula boten kiyat angampah dhateng Mubal babaling ngarepson. Kula padu kalih Bagong. Mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kaliyan Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kapenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kaliyan panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, Ger. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika lamun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sungguh kadidyaning Baladewa, wenang boyong indang lara temon. Bagong wantun mlajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Kejawi wantun kaliyan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula, wantun kaliyan Adipati Hayam Senguni. Wah, wis boten nonton sing ngelekke. Mula kudu dielekke kewanene Bagong menika. Mula kula dirumpukke. Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane dikrincung sikile. Kowe anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Kok ming hehe iki piye? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong niku wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati kadang nata Ngastina. Koming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur wae Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane, macak ndithik kok mungsuh kere. Wegah kula. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Geng nek cara aku isin, mboten perkara kalah. Ning perang niku mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Moh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkata ya, Nger, aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa mangkata. Kartomarma, Swatama, Durgempa, Sasena, Durmagati, kabeh padha dibudhalake, Citraksa, Citraksi. Sing ciripit kabeh dibudhalake. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat udah kalau dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat. Iki Kartomarma wis sing adat saben nomor 1 mangkat. Nuwun sewu kok Prabu pareng kula didal dinten menika. Mangkat karo kadamu kabeh dijak kabeh. Gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta. Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Li. Kowe nek melu aku iki kena ning
kulinakno meper mubal babaling kanepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muring ning ngarepe Sira Prabu Kresna kuwi janjane sik tak goleki apa? Mendho ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelas papan, Begawan Durna Patih Sengguni. Dursasana kabeh eneng negara Ndrawati. Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kari dipesthekke nek menang awake dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau ngemis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sone wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sek ikhlas. Heeh. Ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik